Dijamoni kok ya. Dhuwur, Pak. Dhuwur, Pak. Ayo, Le. Kira dhuwur lho, Pak. Ini Mas Agus. Hah? Kok Gus apa, Mas? Atau apa? Udunan Mas aku tuh Mas. Butuh. Lah sapa, Mas? Lah iya aku sayang. Kalian terus kok bingung. Masuk banget tinggal titik kali ya. Yen macam mungkar. Aja aku saya digomel. Tuman. Mantap enak kok. Jangan konten. Ayo Pak. Ayo Pak. Ora dolanan wong kono. Ini lho aku ya. Lha apa? Kembang wae kok kuwi mau ana sing miru ya apa lho? Pirana kok kaya lu bayaranmu ngono. Iya. Wong yuara kok ilate kok iso kaya joget Late. lambene. Lambene ngawer. Ning nek wong tua kaya lambi. Lah apa? Dia congor. Macan. Kuwi lambe parah iki ngono kuwi. Lah kono kok iso keban ngene lho. Lambe parah. Ora iso lho Pak aku. Iso nyapluk liyane lho iki. Yo wis sak isamu. Ya diteruske no. Lah iki terus ngono kaya kaene lho. Ayo. Kembang wae watu sing pas to Pak. Pas iki anggere kon pas obah. Ayo. Akhirnya kagak pasti obah. Ah dicekel isike men ra obah. Kalau enggak jago ngobah kok. Dipiting ben Pak. Sapi teh. Pacitan. Ora ya rono. Kok yo ra urung rono. Iku tau sing suaramu apik kaya dadak nyambat bapak. Ngapain iki nek cilik? Lah anak gede. Sae. Sae. Wes ae. Nah, kok perlu klotak-klotak ngono lho, Pak. Aku jebal baceng semangkut. Bajing semaput iki piye kuwi? Bajing semaput. Aku rasa gambar. Bajing semaput. Pakai ngerti iki lho. Bajing semaput. Iki bentuke kaya apa ya bajing semaput iki? Ayo dulu. Sesuk goleki. Heeh. Bajing semaput ya. Iso goleki ya, Lik ya. Iya. Ya. Nek goleki karo aku Lik iso. Golekane lak siake. Bajing semaput. Wis ra nyapa-nyapa berarti. Ya nontune ora. Kaya ngono. Udan. Ya. Oh. Tinggal jatah Pak Apa sudah udahan panas. Iku aling-aling. Hah? Aling-aling. Kok jatah mana dengan lain? Aling-aling. Aling-aling. Ngomong.
Nak banternya apa, Pak? Ya gue ada mau nyebrang. Iya. Iya. Agak ya, Pak. Ini dirawe penjarane Bapak Babin Kamtipmas. Biyen sak asrama karo. Asrama. Loh, panjenengan iki Asrama polisi aku asrama yatim piatu. Sak asrama jenenge tak lho masalah. Iki wakilku ya ora aku. Ya wakil. Pak Sapo? Loh, wakil apa, Pak? DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Aku rakyatnya kan wakilku kok. Iya, iya. Niki namung kegusingan di Bapak Ibu. Parian mawon. Nek sing yo dipethek nek sing ora yo sing kirono kowe nek sing lucu gitu lho maklum guyu. Ket. Nah, yo Melayu mereka ngoyak lawan melompat betrek nyemplung juga. Tahu duwe bojo ayu bola bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi nak bengku yo nahane. Oh, iki jelas lisan. Jadi apa menang itu Bang? Kan wong dene ditangkap kok menang mangsa. Ya iya di. Oh, iya. Aja nyapa kok kita kan. Aku kan boleh pun bengi terus yai kabeh ya wis berso. Wong kabeh biasane ngoten kok. Kok yo kaya biasane. Yo pengen krungu saiki kok yo kaya biasa. Yo kan terus jenenge kowe aku nek tetep dai mesti terus powerku dikit. Kaya sing duwe Swara iki lho swara. Sik. Nah, dhisik-dhisik radiator e dijo. Kok radiator iki mangsamu pada napa lho, Pak? Pendingin. Pendingin. Kalau kok ngeprok kok mangan apa ketimbang mampu rasa. Ayo sholat Jumat bareng-bareng tidak. Orang yang kasih kadang kopi, enggak cuma gampang kadang jadi. Pasar sopan santun penjualan pertama, patungan kilat ketilan dan nomor baru.
wong sampeyan nek nonton sawat kon ngaku wae marupo ayu aku dadi elon iku mulane tanah ade cawe apel ora larang owe do aksi tulur kabeh sing jongan dia kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer lan nek lili lan bakal dadi nyandangan modele bocah saiki awak rada lemu ditambah bokonge gede tahu nganggo sono pendek persis kecil dikawen sing mangkoke pakono bojoku dhewe tahu neng mawon nganggo celana sawe nunggu geni mati wae bareng celana nek genine nurut dhewe sing nurut nolak bocah ambeki nyatane ngomong sadeleme dhewe awake wis lemu kecili akaos nek nyontok persis bocah kawe-awe mula bapak ibu sing dokantian apa menene kakungan bocah putri zaman biyen itu agar zaman saiki nek ora hati-hati iso ngrawone ati ampun sewu apa alur dengan rakyat yang mesti lurus dan arah agar masyarakat dan dipilih ramah-ramah contohnya lurah ini desa kemarin sing anggot menit jadi anggota dewan tangi kudu esok ora kena rakyat yang siram salaman budal cucuk gawean mikirke uripe masyarakat supaya Oke, tenang, elok. Lekek sakiki lan angel gawe lawu wong esuk wis ditonjok ana kene wong iku pecati sore pas kumpul golek butuh lasing abang lasing dadi ente kudu isa tentrem ke keluarga lingkungan kudu kita ngampung kita masalah pokok ente lu karuan piro bayaran saya pengono sing dadi guru yang nyambut gawe biyen seneng saiki tutup ati setu ngerti ati penting ora kena saru-saru tutup kena dituku uga kena ditiru lan iki turene jenenge gandeng Apa iki? Yes, kok ngerti? Ora apa-apa. lagi jejer-jejer Ya. kasih tahu tenan ora seneng pamer tabuhe cendet nek pucuke enjem Kedang-kedang. iki ajarane tukang kenjalan iki piyayine lawas dilangan Lah iya. lelungku sila ora kena jengkel nek dikabul kaget dari dhewe tungkak saya ampun sing tukang sulit sing digawe biasane sing wis garing lenyembul kadang
Peking ora peking. Semua. Kunang. Senengnya singgeng arep kok piye wae ora perlu padha ilen ora sampeyan kowe arep budal ijen supaya karo kanca Bisa. Nyelip. Mas, Iya. sing gembong aku itu. Wis saking pinter wis ora nama ditemuin. Nanti demunge dilih barang ora ngerti. Nek iki mau pemecah rekor lho jenengan lho. Apa? Wah, pariane dawa banget. Jenengan wani ora? Ani, Sewengi. Wah, sewengi parian jula-joli tanpa putus lho kira-kira piye? piro? Muri. Nyanyi apa kowe? Kapan tanggale? Kapan tanggale dinane apa? Kapane ning ndi? Regane piro? Rekor muri pokoke. Rekor muri Pemecah tenan iki. Oh, dawa banget lho. Iki nek lantai panggaitane wah guys. Karo lambene ra luwes ora dadi. Wah, lambenya. Ora dadi tenan lho. anu do malah kowe ngambek-ngambeke ora kok. Iki rameng gamelan kok anu sing dicondro sing di parian kuwi. Kuwi dina-dina mesti komplit tok kuwi. Wah yo ngene lho Mas. Nek parian yo iso wae. Esuk-esuk ngene lagi metu dah sekolah wis piye padha napa buku. Sowan bapak mesti karo sowan ibu tangane ngatur jalo sangulan donga mangetu. Kayak kita ta. Awan-awan ngene. Dah sekolah atine ribet bunga. Kita mulai cepet tekan omah ora gawe bingung baju kakang ibu ukosiklan. Sore-sore sengene arep beli. Ayo dulur kabeh apa duit tak sih. Iya. Karo ngono apa tuh padha sering nek iso ngono kuwi contoh urip sing apik. Bagi-bagi sengene ora ketok. Sing ning omah mibat karo simbol. Simbol ngomong alo ngerti apa ora nganggo sandal. Orang pas. Oke. Kalau piye? Ora nganggo sandal sitok. Ngono. Kan sandale sak cetok. Saiki nek wong bagus kira ya. Wong bagus arine wong bagus. Sing bagus sapa? Jenengan. Wow. Fitnah ya Pak, bagus ya Pak. Vietnam. Vietnam. Vietnam kejam. Ya. Ini lho bocahe. Pripun? Pokoke apa-apa iki Semarang sangersane sing kuwasa. Kula arep apa piye wae. Sesuk wong urip ning alam dunya kuwi bakal urip ning gone Siti. Kok ngene apa? Siti kan limang perkara. Limang perkara Siti. Siti, lemah, bumi, bantala. Tanah. Tanah itu dikatakan supaya lemah, tibu bal-balan kena lakukan. Iya. Bumi dicek itu ku saben dina ning kudu sumi alias tegar kesalahan. Oh, bumi. Bantala diwatiban saben dina kudu rata kuwi daya. Iya. Ya ta? Nah, terus Siti buku bagus, buku elek, buku apa, buku pokoknya buku apa, buku apa, buku alam, buku apa, sok boleh ning gone Siti. Siti. Kok boleh aku jeneng Siti? Siti iki singkatan
isine wong mati lemah buka. Mula dadi mula eling dulur marang pangeran. Iya. Ngelingono nyawa iki kabeh mung gantungan. Bondo donya iki dulur yakin mung titipan. Derajat pangkat panguwasa yakin mung sampiran. Eling karo sing Iya, bener ya, Pak. Kabeh mung sampiran. Dalang yo sampiran, dagelan yo sampiran, kabeh yoga sinden kabeh mung sampiran. Mula wong tuwa biyen mulai Pripun? gawamu gawan sing utama. Pakon kok tekuni bakal ketekan dadi dalan sing apik, ya kok sing becik, kok gawe ya sing ijo, sing apik, dagelan ya sing ya ana wase ana lucune, sarjine apa ora. Kenapa ya, nak dagelan aman ya, Pak? Lho kabeh iki aman. Wong nganggo pengaman kok. Helm. Nggih. Monggo, Jol. Wong, ya terus ketok budak lapangan. Wengi. Ah, wengi. Ya wis wengi. Nena. Iya. Latihan waton sarpo Suara suling kumandang suara. Apa setia kemakon.